Wong wadon iki dicedhaki saya suwe gelem mesem. Iki cetho. Nah. Kene-kene. Ya tekan ndi kok mau? Aku nek bar manuk janjur manuk. Masare ya bener kabeh pokoknya mbok ngene iki kula njaluk diladeni raketan misek dhewe panjenengan menika Narendra kudu wicaksana kudu mesake karo kawulane sing nandhang tresna menawa aku ngadeni yang dipresani para kamu. Jare jenengan ki ra gelem kok meneng wae. Dipun. Saloka golek saloka karo iki kok saloka. Galunggung koyo iki ana tandinge lho. Aja hamba beda hati.
diladeni sedikit wae aku wis gelem. Nggak pusing kok enggak. Kanjeng Ratu. Disaran. Boko sithik. Galung itu lho penenten kok. Disaran boko sithik ya lah medeni rupane. Ada yang awal. Ya. Apa? Mbak ya. Kasar-kasar. Gambung iki bengi iki memang gawe senenge gambung. Oke lho iki lakune nganu dhewe. Yes. Pokoke bengi iki raketane sedhiri kudu diladeni ya, Pak. Setuju? Setuju. Nek ora gelem dilus di ora gelem dilus kasar. Galunggon alus iso kasar kowe pinter, jaluk sing endi? Sikat. Wow.